Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedoyo kula suwun jawab sing semangat nggih. Pun ngantuk? Dereng. Niki keberapa kalinya kula kesini? Satu. Lagek pertama. Jenengan lagek pertama kepanggih kula? Masya Allah, pantesan kok gak tahu ndelok wong ayu. Sedoyo jawab salame kula nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Enggak Allah hormati para alim, para ulama, sesepuh, pinisepuh, para bunyai, para kiai, ingkang kaulo takdimi, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kaulo hormati segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, ingkang kaulo hormati Bapak Haji Bakir, Bapak Kiai Ahmad Sukron, Al-Ustadz Ihsanuddin, Bapak Haji Harjo Pramono, ingkang kaulo hormati Bapak Kiai Haji Abdurrahman, ingkang kaula hormati Bapak Kiai Haji Ahmad Baihaqi, Bapak Kiai Haji Nuruddin, Bapak Kiai Agus, Bapak Kiai Muhazam, ingkang kaula hormati Bapak Camat Kecamatan Kepil, Bapak Kepil. Ya Allah, niki tulisan. Oh. Kepil. Ya, ra usah marah-marah. Bapak Eko Premono, Bapak Camat hadir nggih. Ibu itu, oh niki nggih nggih, oh couple niki nggih. Ingkang kula hormati Bapak Dan Ramil Kecamatan Kepil, Kapten Infanteri Prasojo. Ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Kepil, Bapak Ibtu Gunardi, hadir ya. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa, Kaliwulu, Bapak Kepala Desa Kaliwulu. Salah mana? Layak Kaliwulu. Temen ini ngapak gak? Oh mboten? Gak bosannya gak sami ngetan? Faham tau gak? Bapak Kepala Desa Kaliwulu, Bapak Suwandi, beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Hingga kau lah hormati Bapak RT kalian Bapak RW Dusun Ju Cibungan. Ya jenengan kok kayak emosi ngono sih. Dusun Cibungan Kaliwulu. Sedoyo tokoh masyarakat ingkang tumut hadir temriki, pertama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan sakit kepanggih di majelis taklim yang insyaallah mubarokah ini dalam keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Panitia kula angsal nyambut jaket. Gengeteter kula. Jenengan mboten adem. Sumuk. Ya
Allah. Jenengan nek adus sedina sewengi ngaten ping pira? Ping 3. Sumuk mergane. Nek kula nang kene paling yo gak tau adus. Sakit ya, dipatosakan. Jakete tiang estri mawon. Ha niku. Oh niki nggih. Ngamuten kirang tebel. Ha iku ae. Ya banser. Wis kok. Jadi kan niku ngeploki nopo? Kula banser. Nggih, lumayan anget. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih. Tambah cantik. Ya apa lek kula alih profesi dadi banser ae. Dadi pertama alhamdulillah sedoyo ke sehat nggih. Sehat alhamdulillah. Kula niki Wonosobo napa Magelang? Wonosobo. Kula ingat ciri khas pengaosan tenggene Wonosobo niku mesti wis pasti ana sing menek. Nah, ibu-ibu lho gelandotan kok ngono iki lho. Jenengan semerap wonten hewan nang kene kepen binatang sing senengane gelandotan iki jenenge. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya manusia yang patut dicontoh, satu-satunya tokoh yang paling berpengaruh di dunia, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan, yakni membaca sholawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah menyuruh kita membaca solawat. Allah sendiri membaca solawat. Bayangkan saja, Allah menyuruh kita solat, Allah tidak solat. Allah menyuruh kita puasa, Allah boten poso. Allah menyuruh kita maca sholawat, Gusti Allah niku maca sholawat. Maka begitu malunya kita sebagai hamba Allah, sebagai umatnya Kanjeng Nabi. Wong Gusti Allah mawon maca sholawat, mosok awak dhewe gak maca sholawat. Sedoyo kula jak maca sholawat riyen nggih. Niki kan ceritane acarane dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Al-Huda Jibungan. Jiala salah mana? Lak sami mawon ada jibungan, gih, kui lah. Jadi kula buka pengawasan niki dengan bacaan wawasan solawat, khusus solawat pembuka niki kula ben boten usah diiringi kali grup Banjari, backing gih boten usah tumut, khusus solawat pembuka cuman ada dua suara, suarane kula kali suarane jenengan. Saget sebelah mereka saget tumut, saget. Sholu ala Nabi Muhammad. Mboten apa-apa. Ya betul mriki, Mas. Air putihnya, air putihnya.
Nggih, niku sing penting. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala salatu Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi Moga. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokai waosan salawat sing sakit-sakit diparingi nang sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Amin Allahumma. Amin. Sing gadah putra mugi-mugi putra-putrine soli-soli kabeh. Sing durung rabi muga-muga diparingi nang rabi. Sing dereng gadah putra mugi-mugi mulai pengajian meteng kabeh. Ya mbah-mbah lapo melu amin. Alhamdulillah niki ceritane peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata peringatan Maulid Nabi niku penting. Kenapa? Yang pertama, dalam rangka meningkatkan kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi. Niku sing berdiri, mboten apa-apa berdiri. Kuat. Niki sing berdiri, mboten apa-apa berdiri. Mboten apa-apa. Kuat. Nek ngaji kali berdiri gini, biasanya ngajine sampai jam piro? Sampai jam 5 loro telu papat 5 petang jam temeriki wonten penceramah dan ceramah petang jam ngono wonten oh sinten kula
Jadi yang pertama, peringatan Maulud Nabi itu dalam rangka meningkatkan kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi. Yang kedua, dalam rangka apa? Membentuk lingkungan. Membentuk lingkungan buat siapa? Buat generasi arek cilik-cilik. Nyun sewu, niki lak kata arek cilik-cilik tau nggih? Lho, wonten lari-lari alit. Nyun sewu nggih, ngaji ana arek cilik, kalih mboten wonten arek cilik. Niku sorone, soroan wonten arek cilik. Karena apa? Arek cilik ki wonten mawon tingkae, sing ke kanan, sing ke kiri, muser. Tapi soro pancen. Tapi kalau anak kecil niki dijak pengajian, ini akan terekam di alam bawah sadarnya anak. Menek anak niku eling, oh iya ibuku biyen niku senengane melu pengajian. Ibuku biyen niku memperingati Maulud Nabi. Biyen wong kene ku ngadakno Maulud Nabi. Suatu saat arek-arek cilik kok tibane ngadakne Maulud Nabi, tomut pengajian gara-gara jenengan. Jenengan teng kuburan pun sedo tapi tetep oleh ganjaran. Amin. Makanya ke dalam rangka membentuk lingkungan. Arek cilik ibu, masih sawangane ki mendel, masih sawangane umek dewe, masih sawangane nangkene turu. Tapi dekne ngerti, aku biyen iku melu ibuku pengajian nih sampai turu-turu, sampai gelosotan, dia akan ingat. Dan ini dalam rangka membentuk lingkungan. Karena apa? Lare jaman biyen kali lare jaman saat ini kini ku bedo. Nek lare jaman biyen, niku nurut-nurut. Nek lare jaman saat ini kini ku ya nurut, tapi gak patek nurut. Kulo biyen nek dikandani kali ibu ayai kulo, terus ini ku ngeten. Arek jaman biyen, iku nek rabi, sing ngerabek no wong tuane. Gen apa mboten? Nah awakmu rabi karo iko, ge. Nah awakmu rabi karo iko, nggih. Nah awakmu rabi karo iko. Nggih. Arek sakniki. Nah awakmu rabi karo iko. Mama, maa. Ya Allah nak, wis talah nak rabi yo karo Solikin. Temreki wonten jenenge Solikin. Oh jenengan Solikin. Wis talana rabio karo Solikin, mama aku gak seneng karo Solikin. Solikin iku ganteng, pinter, areke sembayang ya. Oh, ndase gedhe, ndase gedhe. Udu Solikin jenengan. Jarene makne, Solikin iku ganteng, pinter, kerjane ya tepak, areku ya pinter ngaji, sembayang gak tau ninggal. Wis iku suami idaman nak, Solikin iku nak, jare anake. Suami idaman mak, iya nak, ya wis emak e rabio karo Solikin. Ayo gen apa mboten? Lare jaman biyen kali lare jaman sakniki niku beda. Nek jaman biyen dikandani tasik saged, tasik nurut. Lek lare jaman sakniki mboten saged dikandani tok, tapi kudu diwehi contoh dan diwehi lingkungan sing apik. Diberi lingkungan yang bagus. Baik. Karena apa? Nyun sewu, zaman sudah berubah, maka metode pengajaran akhlak terhadap anak juga harus berubah. Nek biyen anak-anake dikandani tasik saged, sakniki anak-anake kudu diwehi contoh, diwehi lingkungan sing apik. Ngoten nggih, Bu, nggih? Dadi metode pengajarannya sudah berubah. Kula jak njenengan angen-angen riyin. Tak jak angen-angen. Napa? Kula izin nginum rumiyin nggih. Kulojak jenengan angen-angen. Zaman biyen. Biyen jenengan mangan iwak petik niku ngenteni pendak ri. Bodoh. Teng mriki basane riyoyo napa bodoh? Bodoh. Ya. Biyen jenengan mangan iwak petik ngenteni pendak bodoh.
sakniki meh bendina jenengan iso mangan iwak pitik. Biyen tiang niku loro, tiang niku sakit mergo kurang mangan. Sakniki tiang niku loro mergo kakean. Biyen nek jenengan datang ke dokter, "Pak dokter, kulo sakit, Bu. Habis ini jenengan makan yang banyak ya, biar cepat sembuh. Jenengan makan yang bergizi, makan yang enak-enak, biar sembuhnya cepat." Ngoten nggih, Bu, nggih? Nggih. Saiki jenengan moro nanggone dokter, "Pak dokter, kulo sakit, Bu. Jangan makan bebek, jangan makan kacang, jangan makan yang manis-manis. Mengko asam mengko kolesterol, mengko diabetes." Jaman biyen kali jaman sakniki bedo. Nyun sewu, Bu, biyen jenengan tuku klambi anyar niku ngenteni pendak bodoh. Lan jenengan muni bodoh idune sampe muncrat kabeh. Saking semangate, nggih, seneng kula nek semangat ngoten. Sakniki meh bendina jenengan iso tuku klambi anyar. Apa maneh ibu-ibu nek wis kadung tuku klambi ku, masya Allah. Ana model anyar, tuku. Gamis model anyar, tuku. Hijab syar'i model anyar, tuku. Ana rok model anyar, tuku. Kabeh dituku. Jenengan mosok gak sakno mbek bapak-bapak sing banting tulang. Delon warnane sampe ireng. Nggih, nek model klambine bapak-bapak lamboten neko-neko, nggih. Wis pokoke ngono kuwi. Paling ya mek beda warna, ya kemeja, koko, takwa, ngono tok. Tiang jaler niku mboten neko-neko. Bapak-bapak niku mboten neko-neko. Wong bapak-bapak adus gak gawe sabun ae lho gak popo. Pokoknya awak dibayar ambek banyu wis mari. Nek ibu-ibu mboten luluran hembodi ya gorong neplok wajane kok ana krim pagi, krim malam, krim siang, krim dhuhur, asar, maghrib, isya. Kuwi ana kabeh. Makane nek ana bapak-bapak ambek ibu-ibu melaku kontras jomplang. Nggih. Okay. Ibu keren, bapak rakopen. Nggih. Ibu modis, bapak jemburis. Mergo kenapa? Mergo beda. Karena zaman biyen ambek zaman sakniki niku beda. Nek zaman biyen, Bu, mosok wonten ngoten-ngoten niku. Mboten wonten krim-krim-krim-krim, mboten wonten. Wong zaman biyen niku ngosoki awak niki damel watu kok. Nggih. Temriki tasik wonten ngosoki awak ndegawe watu. Tasik wonten. Mboten wonten. Sakniki pun ganti, sakniki pun damel lulur karena zaman sudah berubah. Maka metode pengajaran anak juga harus berubah. Nyun sewu, anak niki harus diparingi contoh, harus diajak, "Ayo nak, budal." Nah, dijak ngaji, "Ayo nak," dijak solawatan, dijak seneng karo Kanjeng Nabi. Adibu auladakum ala thalathati hisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahlil bait wa qiraatil Quran. Ulang ana anakmu tiga hal. Napa niku? Sing pertama, hubbi nabiyikum, cinta dateng Kanjeng Nabi. Anak kalau cinta kepada Kanjeng Nabi, kalau seneng idolanya Kanjeng Nabi, dia akan meniru akhlaknya Kanjeng Nabi. Kula paringi analogi. Kita kalau mengidolakan seseorang itu cenderung menirukan apa yang idolanya kita lakukan. Gen apa mboten? Kula paringi contoh, biyen zaman biyen ono potongan jenenge potongan BCL. Potongan Bunga Citra Lestari. Ngerti napa mboten? Nah, saking banyaknya penggemar BCL sampai sedoyoke potong koyok BCL.
Karena apa? Kita kalau mengidolakan seseorang cenderung apa? Melakukan apa yang idolanya lakukan. Contoh, arek-arek seneng mengidolakan boyband Korea. Nah, K-pop, biasanya arek-arek nom-nom kan ngoten nggih. Nah, K-pop, dia akan cenderung menirukan apa yang idolanya lakukan. Nopo? Nyanyi, menari. Podo bu, nek anak-anak jenengan kok cintai kali Kanjeng Nabi, idolanya Kanjeng Nabi, dek nek akan niru akhlak ke Kanjeng Nabi. Kiro-kiro, jenengan niki idolai sopo? Ning Umi, ojo ning Umi. Sing boys titik ngotan sinten-sinten, coba. Sebelah mriki, halo. Jenengan kok ngowoh tok ing apa? Kepirang kula mboten? Pirang jenengan idolae sapa? Aja ning Umi sing boys titik ngono lho. Idolae Kanjeng. Orang kalau mengidolakan Kanjeng Nabi, dia akan meniru akhlaknya Kanjeng Nabi. Makanya anak diurui seneng karo Kanjeng Nabi. Karena kalau orang mengidolakan, dia akan mencari tahu. Sopo Kanjeng Nabi iki? Oh, utusane Gusti Allah. Biyen Kanjeng Nabi ceritane ya apa? Akhlake Kanjeng Nabi ya apa? Dia akan meniru akhlaknya Kanjeng Nabi. Nyuwun sewu, anak nek wis duwe akhlak, ini dia akan tahu bagaimana caranya bersikap, bagaimana caranya menghormati orang lain. Jenengan gadah yuga duwe akhlak, seneng boten? Seneng boten? Seneng. Anak telu duwe akhlak kabeh. Royoan bu, jenengan muni, aku melu sopo. Anak pertama muni, melu aku ae bu, tomot kula mawon bu. Saya anak pertama, saya anak yang sudah pasti bertanggung jawab pun jenengan tomut kula mawon. Jare adikne sing nomor telu sing paling cilik, bu tomut kula mawon, kula kebian niku mboten nate berbakti kalian jenengan, kula kepengin takdim kalian jenengan pun tomut kula mawon. Jare ne anak tengah, bu oma kula gede. Jenengan nek tomut kula, insya Allah uripe bahagia, insya Allah terjamin. Monggo, tomut kula mawon. Anak telu, royoan kabeh. Ayo, jenengan, anake gak duwe akhlak. Masih yo anake akeh, anake pitu, tapi gak duwe akhlak kabeh. Jenengan takon, iki aku melu sapa? Anak pitu meneng kabeh. Ono siji jawab, jawabe gak enak pisan. Ala bu, wong anak akeh, sampean kate melu sapa sembarang, kari mele, iki lho arek pitu, iki lho kari mele, sampean kepengin melu sapa, milio, pokoknya aja melu aku. Mergo napa anake gak duwe akhlak. Anake gak duwe akhlak, makane sedih, nyun sewu, makane anak nek saged niru akhlake Kanjeng Nabi. Daniel senenge jenengan anake niru akhlake Kanjeng Nabi, terus bekti nanggone wong tuane api. Seneng napa mboten? Seneng, apalagi nggih Bu, wong tua kesuksesan anak itu tergantung pada doa orang tua. Napa malih dungane ibu? Nak terus e kiyaine kula, ibu niku dadekno jimat. Temriki semerap basa jimat. Jimat itu apa ya? Wis pokoke jimat, ngerti jimat to nggih? G to the mat. Dadi jimat. Ibu niki dadekno jimat. Kiyaine kula nek sanjang nek menesuk awakmu ate ana urusan, dino iki ibumu senengno dhisik. Menesuk kate ujian, ibumu dino iki kudu seneng. Karena apa? Ibu nek posisine seneng, dekne ndonga, niku cepet mandine, Bu. Kadang-kadang kita itu sering salah. Kula tanglet, kira-kira dungo niku lebih cepat diijabah ketika kita senang atau ketika kita sedih. Ayo, sedih napa senang? Kebanyakan orang sanjang sedih, padahal dungo niku lebih cepat diijabah ketika kita dalam perasaan senang, bahagia.
Karena apa? Dungo ketika seneng niku luwe abot daripada dungo ketika susah. Lo nggih ta? Nggih. Coba jenengan pas wayahe seneng, duwite akeh. Oh, lali tuku mobil, tuku omah, duwite dibelanjakne gak karu-karuan. Seneng. Barang duwite entek utange akeh lagi. Ya Allah. Ayo nggih napa mboten? Justru berdoa ketika senang niku luwih abot. Mergo napa? Mergo awak dhewe sering lali. Napa basane lali ta mriki? Lalai. Lalen. Lalen. Nggih, lalen. Lalen. Kelalen. Ya ya. Mergo ketika awak dhewe seneng, awak dhewe niku sering lalen. Sering lupa. Makane ibu nek kepengin dungone niki mandi, carane ibu niki kudu disenengno dhisik. Benjing ngate ujian. Aku menikate ujian, kepengin ujianku lancar. Bu, ayo jalan-jalan. Ibu kepengin mangan apa? Sate, gulai, capce, kare, rawon, soto. Ibu pengen apa? Kari mele, kari mele. Ibu kepengen tumbas omah. Yang terpenting ibu kudu seneng. Karena nopo ibu jadikan jimat. Ngoten nggih, Bu, nggih? Jenengan pernah tahu ada cerita sahabat namanya Uwais Al-Qarni. Sinten, Bu? Uwais Al-Qarni. Sinten, Bu? Tak baleni maneh. Uwais Al-Qarni. Coba. Nah, sebelah mriki coba. Wah, Qarni. Uwais Al-Qarni. Coba. Uwais Al-Qarni itu beliau tidak pernah kepanggil kali Rasulullah. Tapi Rasulullah sudah menjamin Uwais Al-Qarni ini surga. Kenapa? Ternyata dia bektine nang wong gone wong tuane niku nemen. Bektinya kepada ibunya itu nemen. Suatu ketika ibu niki angen-angen, Bu, ngomong, "Ya Allah, aku kepengin munggah kaji. Tapi gak duwe duit. Tak ndonga." Uwais Al-Qarni begitu dengar ibunya ingin berangkat haji, dia memutar otak. Piye carane ben ibuku munggah kaji sedangkan aku gak duwe duit, sedangkan aku wong melarat, aku wong miskin. Dia memutar otak. Begitu otak diputar, dekne mawut. Memutar. Bukan gitu, Bu, maksudnya. Ini jadi wong Wonosobo ya agak lain kok. Buat maksudnya memutar otak itu dia berpikir, gimana caranya biar aku bisa membudalkan, apa membudalkan itu? Memberangkatkan ibuku haji. Dia mutar otak, setelah dia berpikir akhirnya dia menemukan cara. Dia menemukan cara, dia pergi ke pasar. Di pasar dia membeli lembu. Tahu lembu? Lembu niku anake sapi. Hah, gedet. Hah, bedet. Pedet. Iya ngerti kula, Bu. Ngene muring-muring kok pusing aku. Cobi kayak ngene ngomong pedet, ngono lho. Pedet, pedet, pedet. Napa, Bu? Pedet. Sebelah mriki? Pedet. Uwais Al-Qarni membeli pedet. Setelah membeli pedet, pedet niki diangkat naik gunung. Bayangno, pedet niki lho diangkat, dijonjong. Utuku tuku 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 tuku. Di bawah turun lagi pedet ini. Utuku tuku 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 tuku. Menesok, pedet diangkat malih munggah gunung. Kutu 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 di kawah modon mana? Kutu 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 menesok mana? Pedet diangkat mana naik gunung? Kutu kutu di kawah balik mana?
Bu, ini juga berat karena apa? Tantangannya dia itu diilokkan, diejek sama anak-anak kecil. Lah mosok pedet kok diangkat, diilokno ambek anak-anak kecil. Orang gila. Dilokne, Bu. Jadi setiap dia lewat, iku arek cilik-cilik muni, orang gila. Saget. Ya, coba ayo. Lah pokok koyo nyuruk-nyuraki aku. Uwais Al-Qarni dilokne orang gila dilokne ngoten. Karena apa? Setiap hari Uwais Al-Qarni ngangkati pedet, naik turun gunung. Ternyata apa tujuan Uwais Al-Qarni ngangkat pedet naik turun gunung? Ternyata dia latihan. Napa, Bu? Latihan apa? Latihan untuk menggendong ibunya untuk berangkat haji dari Yaman ke Mekah. Uwais Al-Qarni bilang kepada ibunya, Bu, jenengan kemboten mboten usah kuatir. Monggo, berangkat, ayo, berangkat haji. Kale kula, mboten usah kuatir. Pegel, tak gendong. Kok iso muni kemana-mana? Mboten usah kuatir, pegel, tak gendong. Ibu terharu. Ibu nangis. Ya Allah, nak. Aku ngelakit mau tak empet, nak. Tak ngombe dhisik, nak. Kuatir, kulo sampun latihan, kulo pun latihan ngangkat pedet, naik turun gunung selama 7 bulan. Insya Allah otot kulo sampun kuat, kulo membawa pedet, naik turun gunung. Uduk. Dia latihan sebegitu lamanya, ternyata untuk menggendong ibunya dari Yaman sampai Mekah. Mergonopo kepingin mewujudkan cita-cita ibunya, naik haji. Makanya ke nyun sewu nggih Bu nggih, Uwais Al-Qarni itu sudah dicap oleh Kanjeng Nabi. Wes Uwais Al-Qarni niki calon penduduk surga. Karena apa? Dia berbakti kepada orang tua. Dekne bektine nanggone wong tuane niku nemen, bektine nanggone ibuke niku nemen. Jenengan seneng napa mboten kok anak dadakne bekti nanggone ibuke? Seneng luar biasa nggih sami. Kalau ibu sudah senang, dia akan mendoakan untuk anak-anaknya yang baik-baik. Karena dungane ibu niku mandi. Mandi niku napa? Sapa muni adus iku? Mandi niku manjur. Dungane ibu niku manjur. Makanya seorang ibu tidak boleh lata. Lata niku napa? Lata itu ada yang mengartikan, yang pertama lata niku koyok corot-corot, nah niku lata. Yang kedua ada lata itu apa? Gampang kebawa emosi. Maksudnya ono situasi koyok ini emosi, ono anak nakal didik langsung dungo sing elek-elek. Nah, awas hati. Sebab nopo dunga nih ibu niku mandi. Jenengan nate semerap, ono uang dungo. Ya Allah, anakku gak mole-mole. Wis jarno gak usah mole, cek ini kentir nanggone kali. Menesuk anake kentir nang kali. Mulane kudu ati-ati. Anak kudu diparingi edukasi. Anak kudu diparingi lingkungan sing apik. Biar apa? Biar niru akhlake Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah,
kepengen anake cinta kalih Kanjeng Nabi dimulai dari orang tuanya. Karena anak cenderung menirukan orang tua. Anak cenderung menirukan lingkungan. Jenengan nek nate semerap videone kula, kula sanjang anil mar'ila tas'al wasal angkorinihi fa innal korina bil mukorini yak tadi cok takon songko wonge deloen gumbulane sebab wong bakal katut marang sing digum buli gumbul wong dodol minyak wangi katut melu mambu gumbul wong dodol terasi katut melu mambu gumbul wong senengane sembojong keh insya Allah tambah sembojong semerap sembojong selonjor gumbul wong sing senengane selonjor mboten usah ditekuk ki mboten apa-apa selonjor nggih lak linu lho nggih nggih gumbul wong senengane selonjor insya Allah ki nular gumbul wong senengane angop semerap angop menguap insya Allah katut melu seneng napa malih kula di atas panggung ketok jenengan kabeh iki sebelah mriki wah mari ngono pinggire wah karena napa gumbulan niku nulari makane anak-anak dikei gumbulan sing ayo nak melu selawatan ayo nak melu seneng napa kelahirane Kanjeng Nabi ulang tahunnya Kanjeng Nabi nak biyen nak ono pamane Kanjeng Nabi jenenge Abu Lahab itu sudah dicap neraka tapi gara-gara Abu Lahab pernah seneng dengan kelahirannya Kanjeng Nabi Abu Lahab setiap hari Senin mendapatkan keringanan siksa. Abu Lahab sing wis jelas-jelas kafir niki dapat keringanan siksa gara-gara pernah seneng tok apa di sini bosonya tok apa tok nggih sami tok seneng tok Abu Lahab mendapat keringanan siksa apa maneh awak dhewe sing wis jelas-jelas umate Kanjeng Nabi sing wis jelas-jelas sering maca selawat to nggih coba kula tanglet jenengan maca selawat sedina sewengi ping pira Cobi, kula tanglet sebelah mriki. Jenengan maca selawat sedina sewengi maca selawat ping pira? Ping 1000. Masya Allah, alhamdulillah. Sebelah mriki, coba. Jenengan maca selawat sedina sewengi ping pira, Bu? 200. Alhamdulillah, maca selawat sebelah mriki. Jenengan sedina sewengi maca selawat ping pira? Oh, gak keitung. Oh, saking akeh sampai mboten ngitung. Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah, gak percaya blas. Mangkane ojo sampai gak moco solawat. Benopo anak ini ru. Ojo sampai lali moco so. Ibarat kata begini, kita kan tidak tahu kita masuk surga atau neraka. Awak dhewe mboten semerap, awak dhewe meneh panggonane nang ndi, awak dhewe mboten semerap. Bisa jadi kula teng surga njenengan neraka atau njenengan neraka kula teng surga? Kita tidak tahu. Kita besok ditempatkan di mana? Ternyata takdire Allah mentakdirkan kita kok mlebu neraka. Namung contoh, naudzubillah. Contoh kita dimasukkan oleh Allah ke neraka. Wes awakmu takdirmu mlebu neraka. Ternyata dadak Kanjeng Nabi moro nang nggone Gusti Allah. Ya Allah, aja dimasukkan neraka ya Allah. Niku umat kula ya Allah. Niku umat kula sing penggaweane maca selawat. Niku umat kula sing gak pernah ninggal maca selawat. Niku umat kula sing gak pernah absen maca selawat ya Allah. Kula kepengin bareng-bareng karo wong iku ya Allah. Nyuwun tolong ya Allah. Jenengan barengaken tiyang niku kalih kula. Bu, jenenge Gusti Allah dirayu dengan orang yang paling dicintainya, gak kira iso nolak. Ya wis, jenengan sing asale mlebu neraka ditarik mlebu swarga lewat jalur Kanjeng. Lewat jalur so. Mangkane nek dijak maca selawat aja aras-aras. Nek dijak maca selawat aja mah.
Yang pertama, nek kepengin gak males, kepengin mboten aras-arasan, tanamkan cinta terlebih dahulu. Tanamkan seneng terlebih dahulu. Karena orang kalau cinta, karena orang kalau sudah seneng, gak kira kabotan masih dikongkon ngelakoni nopo mawon. Sing pertama kudu cinta kali, so. Podo karo ngeten bu, ono wong lanang, seneng karo wong wedok, cinta karo wong wedok, masih diparani ado-ado, Surabaya Wonosobo, uwado, apele uwado, tapi panggah diparani. Semerap boso panggah. Panggah itu tetap masih uwado tetap diparani karena apa? Karena rasa cinta. Panggah diparani, hala Surabaya Wonosobo cedek melaku. Panggah diparani karena cinta. Orang kalau sudah cinta, jenengan pernah dengar tai kucing rasa coklat? Masih soro, masih gak enak, tapi nek wis kadung cinta, gak kerasa gak enak. Nggih napa mboten? Masih sing wedoke lawem. Luwemu. Masih sing wedoke luwemu, tapi nek sing lanang cinta. Sing wedok njaluk, "Mas, aku ingin naik gunung numpak sepeda ontel kau gonceng, Mas." Jare sing lanang, "Oh iya, Dek, Mas bersedia menggonceng dirimu." Menesok budal numpak sepeda ontel digonceng, ngeden. "Ah! Apa ta, Mas?" "Enggak, Dek. Apa aku tak turun saja, Mas?" "Gak usah." Mergo nopo? Mergo cin. Abot tapi diusahakan sampai dibelani ngeden-ngeden. Roro pedae jebol ngono ae. Itu semua dilakukan karena cinta. Kalau orang sudah cinta, kula jenengan nek cinta kali Kanjeng Nabi, masih dikengken maca selawat, gak kira kerasa abot. Ngoten nggih Bu nggih? Yang pertama cinta dulu, seneng dulu kali Kanjeng Nabi. Hubbi nabiyikum, ulang ono cinta dateng Kanjeng Nabi. Yang kedua, hubbi ahlil bait. Nopo niku? Cinta dateng keluarganya Kanjeng, keluarganya, dzurriyahnya, keturunan-keturunannya. Niku awak dhewe seneng. Nek jarene tiyang sakniki niku para habaib, habib niku seneng. Sami koyok jenengan seneng karo Kanjeng Nabi. Nek biyen awak dhewe belajar tentang keluargane Kanjeng Nabi, itu justru bukan dari buku sekolah, bukan dari buku paket, tapi dari apa? Dari pujian, dari solawatan setelah adzan, sebelum sholat. Kanjeng Nabi Muhammad lahir wonten dinten Senin rolas maulud tahun. Apal gajah itu. Engkang Romo asmane Sayyid Abdullah. Oh, engkang Ibu asmane Siti. Siti Aminah. Awak dhewe belajar. Jadi secara tidak langsung niku awak dhewe banyak belajar dari pujian-pujian. Dari nopo, dari solawatan-solawatan yang akhirnya menjadi ilmu pengetahuan. Podo koyok ngeten lho Bu, podo kados seperti ini. Metode pembelajaran orang itu beda-beda. Ada orang itu sekali belajar langsung hafal. Ada orang itu harus dibolan-baleni lagi hafal. Ada orang itu masih dibolan-baleni gak apal-apal. Kira-kira jenengan orang pertama, kedua, apa ketiga? Ketiga. Berarti kudu dibolan baleni. Sami kados ngeten Bu. Dulu saya itu kalau menghafalkan rukun Islam di sekolah, itu kula paling boten apal. Rencang-rencangi kula sudoyo ke apal. Pas wayahe TK,
sedoyo rencangi kulo apal, rukun Islam 5, syahadat, sholat, zakat, puasa, sedoyo langsung apal, kulo tok mboten apal. Di antara teman-teman saya, kulo niki ibaratnya kurang pati pinter, gak pati saged, gak pati pinter. Gak apal-apal rukun Islam, akhirnya gurune kulo, Sanjang, Laila iki senengane opo? Oh ternyata arek iki senengane nyanyi. Ya wis dijak nyanyi. Rukun Islam ada 5. 1 syahadat, 2. Sabar. 3 zakat, 4 bu. 5 haji bagi yang kuasa ya mboten napa-napa. Dadi napa cara belajar orang itu berbeda-beda. Kula paringi contoh malih. Jenengan tahu doa nek kepengin berangkat haji. Semerap napa mboten? Ta mriki sing dereng budal kaji sinten angkat tangan tak dungakno. Tak dungakno sing dorong ae. Lah kok kabeh? Doanya begini. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Saged? Coba. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Pun apal? Coba. Allahumma. Carane ben cepet apal ndamel lagu. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah. Gampang toh? Cara metode orang menghafalkan itu berbeda-beda, maka cari cara menghafal yang paling klik. Dalam lagu, boten nopo-nopo, sami koyok solawati bilkulub. Dulu solawati bilkulub, niku boten wonten lagu nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil kulubi. Ngoten bu. Berhubung saat ini kita melagu, pole kata sing apal. Gena pembatan? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil. Loh, apal kabeh dong nggih? Ya wes. Apal kabeh karena apa? Mergo di lagu. Kaya iku wau kula paringi contoh pujian, awak dhewe ngerti silsilah Kanjeng Nabi bukan dari buku, tapi dari pujian, dari solawatan. Coba balen, iku mau doa berangkat haji. Allahumma yassir ziyarah Bu, jenengan sakit buatan gak? Nyanyi ini ku koyok wong gak mikiri utang loh bu. Masuk ke solawatan sing asli ini ku semangat dati. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Kesing semangat ngono loh bu. Ziarah. Coba diganti, semangatnya dirubah. Ayo. Allahumma Allahumma
ziarah. Alhamdulillah sakit diamalkan. Diamalkan itu bagaimana? Apa diceramahno, apa diurukno? Mboten. Dimulai dari hal-hal yang terkecil. Napa? Diamalkan di kehidupan sehari-hari. Kula kadang nak tanglet ngeten. Jenengan kepengin budal haji? Pengen. Sedoyo pengen budal haji? Pengen. Pon daftar. Dungo napa mboten? Nah, sing mboten dungo mulai detik ini pun semerap dungane dungo. Nggih. Allahumma yasir lana. Ngoten nggih, Bu, nggih? Tak delok mau wis hafal kabeh kok, nggih? Diamalkan. Khusus Maulid Nabi niku nggih diamalkan, tapi nggih kudu seseneng maca so. Sholawate ojo sampai lali. Napa malih kula tingali wajah njenengan, wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida, nek sida. Insyaallah mlebu swarga kabeh. Ngoten nggih, Bu, nggih. Lewat jalur VVIP tanpa basa-basi, lewat jalur VVIP, lewat jalur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad lahire wonten Mekah. Jadi mangke Bu, nak jenengan mantuk itu harus bisa menjelaskan nek ditakoni kalih tanggane. Mergo napa? Kadang tiang niku wayahe ngaji koyo ngene, paham? Paham. Bu mau ngaji oleh apa? Mbah. Nah, jadi napa harus bisa mengambil baiknya, dibuang buruknya. Mau ngaji oleh apa? Iku mau menjelaskan pentingnya moco so wat, pentingnya ngaji golek il. Ngoten ya, Bu, nggih. Makanya nek budal ngaji ngeten, ayo sing sergap guyub. Ngoten lho, Bu. Jenengan nate semeram mboten wonten lagu. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Wong kari muni jiae males. Iku nglanggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh ing dasar perintah Nabi. Iki wis tak enak-enak no nyanyi, tetak no gak ditapui. Kok iso kiwi-kiwi lho? Ayo. Gatek no siro kabeh. Ayo. Ayo. Gatek no siro kabeh. Rikala zamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh ing dasar perintah Nabi. Nyambung berjuang ing tlatah Jawi, minal mati ilal ladi. Ngaji tansah dadi gegerane insani, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot goyo, sing keri cokot goyo, sing keri cokot goyo, sing keri dicokot goyo. Bareng sing keri cokot goyo, sing keri cokot goyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo. Saged sebelah mriki saged kok ngowoh tok, gak ngerti lagune. Liriknya kan gampang, sing keri cokot. Nah ngono tok, ayo sedaya tomat nggih. Mugi-mugi sing tomat tak dungakno utange lunas. Nek masalah utang ae amin.
Sapa muni dicokot rondo iku? Rene? Pundi, pundi? Ayo maju kene kene, ha tak sangoni kene kene kene. Iki muni sing keri dicokot rondo jare. Ayo copoten maskermu, ha kene. Ana mic mana mboten? Wonten mic male mboten? Cek cek cek. Cek cek. Ha iku iku. Oke. Maskere maskere. Nah, ha. Ayo di sapa kabeh wong wong. Assalamualaikum. Heh. Heh. Heh, kamu pernah bertemu diriku ya? Heh, Jurumiyah. Hah? Jurumiyah. Jurumiyah. Jujur merindukanmu itu indah. Sik sik sekedap kedap kedap. Mas, aku masih yang ndelok bojo yang ndelok-ndelok. Nggih. Nate kepanggih nggih? Hah? Nate kepanggih? Nggih, nggih. Teng pundi? Teng Batur Sari, Banyu Mudal. Oh, pundi-pundi? Bangun Sari. Batur Sari, Banyu Banur. Mudal. Banyu. Batur Sari. Banyu Mudal. Oh, celak saking mriki. Tebih, tebih. Numpak apa sampean? Motoran kalih guse niku. Masya Allah, ngene iki Bu, nek wis cinta. Masih ada panggat asisten kula wau pundi? Ha, kene pundi? Sopo anak iso likin dangan? Kedap ya Mas ya, sik meneng. Pundi-pundi? Rene, Rene, rada Rene. Nggih. Ayo, Balen nyanyi sing keri. Sing keri cokot baya. Mau gak ngono. Sing keri cokot rondo. Mana, mana tresno? Sing keri cokot rondo. Sing keri cokot rondo. Sing keri dicokot roh. Ki asmane sinten, Mas? Asmane Ahmad Niken, panggilane Ken. Saking Banyu Mudal, Dusun Kandangan Kerajaan. Ahmad Niken, panggilane Ken. Insyaallah, geng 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 geng. Purun kula sangoni. Ngapunten, hadiahe saged request mboten? Napa? Napa napa nyuwun napa? Ngapunten nek misale angsa lajeng nyuwun hijab mawon. Nggih. Kudung. Nggih, ya mboten sing diagem sing kan beto serep. Oh. Nggih. Nek sing diagem nggih sarung nggih. Ngagem urut ngriki. Nggih, mobile kula waduh. Nggo kudung anyar. Bentetake nggih, damel ibune kula damel kenang-kenangan. Oh, ngaten. Nggih. Oh nggih, ngeten mawon, ngeten ngeten. Kemake nulis alamat nggih, mangke kula kirim saking Surabaya tenggene alamatin jenengan. Oh nggih, siap. Nggih. Nggih. Request. Mangke dicatet nggih teng kertas nggih. Oh nggih, siap. Jenengan paringaken iku, Mbak, iku lho. Mbak, Mbak pengen ngadep rene, Mbak. Ha, nah, iku Mbak iku eling-elingen wajahe lah, iku nggih. Nggih. Oh, ketip-ketip. Padhe iku sawun wajahe. Mangke ditulis tenggene kertas, mangke ben dikirim saking Surabaya tenggene dalemin jenengan. Nggih, matur suwun. Tapi nggih panggah oleh iki. Waduh, make matur suwun. Hadiahe damel ibu, ngoten nggih. Nggih, nggih. Ya, Balen, saiki nyanyi sing keri cokot rondo, ayo. Sing keri cokot rondo. Eh, hop hop wis nyanyi liyane liyane, ayo liyane. Ayo. Tepuk tangan damel Mas Ken. Nah, wis. Nggih, matur suwun. Sams. Pun nggih. Wis, wis. Pun nonton video nggih teng YouTube. Siap. Matur suwun. Ibu Osman Siti Aminah.
Mboten napa-napa, Bu. Niku berarti bekti nang ngene ibu njaluk kudung, Bu. Kula nyuwun hijab. Yo request yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi awas ya, tetap diambil baiknya dibuang buruk. Sing keri cokot. Sing bener napa, Bu? Duduk Ron. Sedaya sing keempat nggih. Nggih. Sing keri cokot. Sebelah mriki. Sing keri cokot. Yo mriki nggih tomat sedaya. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Saged mangke nek mantuk ditakoni kali tanggane Bu mau ngaji oleh apa boyo. Ngoten nggih. Atau begini. Bu mau pengajian oleh apa? Sing keri cokot boyo. Ngoten nggih. Sakit mboten? Ayo coba praktek nggih, praktek sedoyo tomut. Bu mau pengajian oleh apa? Kok tanggane nyaut gendeng. Yang terpenting harus bisa mengambil baiknya dibuang buruk. Mugi-mugi barokahe pengaosan Maulid Nabi sedoyo diparingi putra-putrine salih-salihah kabeh. Niru akhlake Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya selawat tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Kurang? Sebelah mriki kurang? Sedaya tasik kuat? Kula ndomble. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama nyu. Kok iso palapan? Pengaosan mugi-mugi barokah manfaat. Ngoten nggih Bu nggih. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai saat turungin ditutup doa, tak dungakno sandale hilang. Awak dhewe niku madose doa. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Ngoten nggih? Iki sing ndonga kula. Al-Fatihah. Mugi-mugi sing hadir sedaya diparingi sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah, lunas utangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف انت الشافي وعافي انت المعافي. لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وفي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.